paling tidak di hadapan para penggede, di hadapan para petinggi itu tunjukkanlah kreativitasmu sebagai seorang seniman. Loh, seniman tidak monoton sebagai seorang seniman, tapi berusaha wira swasta. Wong aja nganti kalah karo kodhok. Oh, betul. Pitu pecah iki kocul opo pitu pecah iki? Wong aja nganti kalah karo kodhok. Lah kok iso to? Kodhok iso usaha kok. Usaha opo? Bakulan rokok. Lah kok iso? Lah rokok. Ya rokok. Iya, rokok. Isin aku dadi kancamu tenan nah, iya. Isin aku. Ora isin dadi anake kodhok, ora isin. Ora isin aku dadi kancane kodhok. Rokok. Kowe iki nomor pira to jane? Lha kuwi ora rokok, kuwi ora rokok ngono. Kodhoke po kowe, wong kowe jek percil kok iso. Kodhoke po kowe, kowe kok ngengkel iki lho. Kowe iki jek percil urung dadi kodhok. Ora ngono. Kuwi suarane iki ora rokok, ora rokok ngono kuwi. Ngengkel lho, ngecek percil lho. Kodhoke menengahe kok. Kowe roh berarti kodhok. Ya ngerti ta? Kowe berarti sing paling pinter iki kodhok. Ya kodhok ya pinter bener usaha. Ya ora no. Sapa? Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirik. Ora mungkin kirik kok tukang parkir ora mungkin. Aku golek lampu ning nggon apa kene ning Tulungagung. Kuwi di tukang parkire kirik muni. Hop aku langsung ngirim kik ngono di stop lho Dik. Hop ngono Dik Dan. Kireke muni piye? Hop. Salah goblok. Iki tak balik. Kae ora hubub. Tak balik. Kae guk. Lah kirike apa kowe? Tak balik ta. Kirike apa kowe? Heh. Pinter kowe dadi kirik. Nyawa. Makasih, Dik. Iya ta. Wong jane dingono. Tapi tanah saesu lho anu bocange kirike tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek trimo karo wong e pinter kirik. Lah iya. Kirik lho basane mlipis kok. Lah kok iso? Nang nggon aku kan aku pas mepe anu. Mepe banteng kerih. Iya. Lah kok enak kirik liwat. Banteng ku arep dipangan. Heeh. Kirik tak bandem. Yes. Sambat lho iso nganggo basa. Iya tak bandem tes wong kenging. Sok kenging. Lah pripun? Kuwi mulane kaing kenal kok kena mau bandem kuwi mau. Hah, kireke kok kowe. Waduh, aku malah kena iki piye ten. Oh, lawang loro iki jeglongne aku ta jebule. Berarti pada dasarnya waduh iki rombongan kirek lah. Lah ora ning ngono kae. Ning kene. Tapi usaha. Lho, usaha kula saestu usaha. Wong kaya kowe kudu usaha. Wong ngene jagani wong ya wong seniman ki lak ora mesti rame terus. Sak kala nang sane sepi, ora mungkin rame kaya mulut rak mulut kowe tanggapan sepi kene iki ora merongos nek gak duwe usaha. Lho ning omah tapi lak usaha aku, Dek. Usaha apa? Lho, aku usahane nuwun sewu teng Ajeng Griyon niku wonten sekolahan. Hah? SMP niku teng Ajeng Griyon wonten. Aku ngedoli cah-cah kuwi lho, Dek. Ngedoli apa? Cah cilik-cilik kuwi lho. Lho, senene pake cah cilik-cilik mbok dol. Cah cilik-cilik kuwi lho tas diteri bapake to, tas teko isuk ngono ki langsung tak dol. Oh, cekel polisi. Kedoli cah cilik-cilik. Kedoli cah cilik tak dolak, tak doli kuwi lho, Dek. Senene pake to. Bocah cilik tak dodoli siji-siji. Senepe. Anu at bakulan ngono lah wis. Ah, lek nek bakulan iki lho maksud aku. Nah, bakulan. Soto pikulan ge sarapan isi. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi nang cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto iki lho. Wong daginge akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule ketoke. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Iya tadi angel iki pecah. Wah, ngelrem to omong karo cah. Aduh. Bakul soto sing diiris-iris iki lho. Lah, iki mutilasi kuwi sing dikeceni jero. Perih ndane yo. Perih. Bakul soto sing jero kuali kuwi ora perlu. Lah, lak mbledhos bakule mbeduduk. Wangel momen karo cah sitok iki. Eh, kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas roh ta. Wis ngono kuwi pokoke ceritane. Wis. Timbangane ra entek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamerne. Lah nyapa? Karena omahku kan Ngawi. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten Sukoharjo. Iya, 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 iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah, gendongan kok dikene jamu apa kenek? Priwaya kencur jahe nggih to kunci niku. Jamu bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene lakune ya. Ya kok balik kaya soto ya. Ya ampun, pokoke ya wis ngono kuwi. Bakul soto sing diadahi botol. Bakul soto. Bakul soto. Bakul jamu sing diadahi botol kuwi lho. Bakul jamu sing diadahi botol. Lah botole sepira bakul mbok adahi botol lho. Bakul jamu sing digendong lho, setruk bakule asam urat paling.
Iya, bakul jamu sing ning jero botol. Ah, apa ya cukup botole sepiro. Terus botole diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal, bingung ora kowe. Jelas ning. Oh, gak ngene lah penak-penakan wis taruh bakul jamu gendongan, Brong. Urung. Urung-urung. Aku ora tau roh e. Bakul jamu gendongan? Urung roh. Sampeyan menate semer bakul jamu gendongan. Urung. Bakul jamu. Urung, dereng. Mas-mas, yoga-yoga mau nanti kertas bakul jamu gendong. Bapak-bapak, ibu-ibu saya mau nanti kertas bakul jamu gendongan. Dereng. Lah-lah, kodoh aku ya urung. Lah-lah, apa kok cerita? Polane aja lah mau omongan diwalik jadi ya bingung kowe. Lah rusuh kok carane kowe ngono aku ora dikai kesempatan kowe. Ora ning ngono ki awake dhewe ning kene ki diundang Dik. Nek menghibur masyarakat. Paling tidak awakmu ya sambutan to mewakili Bapak Agus. Bah nyapo Bapak Agus sambutan mau. Lho paling tidak ya sebagai anu kok sambutan betul sekedap. Iya no. Mewakili kula kan temen ngaten. Iya iya. Awakmu karo Pak Agus itu termasuk kanca. Iya. Lah lho kanca plek gaple kanca gaple kanca plek sing apik aja yeah. Kleru yeah, yeah, yeah. Disiarne sarne anu madu napa niki madu TV madu TV nggih nggih siap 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 apa meneh daerah kene iki daerah para santri para ulama ngomong sak ngomong kudu diatur ngerti ngerti aku mah iya tindak sapecak tembung saklimah jumangka yang suku iki kudu sarwa ngati-ngati aja nganti ngisin-ngisini aku sebagai temanmu iya iya roh ngono lho bagus ya bocah kok iso mlilik malah tak remet kapok Pak Bupati ora wong. Nggih wonten lha niku. Wakil wonten komplit. Nganti kleru kang ngisi-ngisini. Nggih nggih. Apa meneh warga masyarakat Banaran ki wis pengin ngerti apa to sing arep mbok utarakan apa yang kamu sampaikan. Iya iya wis lho aja nganti memalukan kowe karo kanca. Asal kanca saka iki jan rumah saku tak tuwapuk tenan lambemu lha aku ngomong bare kaya rumah saku kae. Para bapak-bapak, bapakmu akeh meneh. Lah piye to Mas? Masmu piye? Menarisan bapak-bapak ning ngarep bapak-bapak lho jauh lebih ya karamu kurang sikah ibu-ibu nek mbik ding gerandul ngono lah ibumu apa pada malam hari ini sing arani awan ya sapa goblok nek lampune ngene iki jelas bengi to bocah ki piye to kok iso angel aduh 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 oh angel karo yuda saya di sini sing arani ning kalang bret ya sapa ki jelas ning nggo banaran iki ning daleme Pak Agus Dik ning daleme Pak Agus iki aduh angel aduh aduh ora iso cak-cak. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung jane. Ya cok ta kepala. Ora iso. Aku ki durung dikeki. Lho kok iso apa piye? Paling tidak sambutan aku bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa, menerjemahkan. Apa iso aku bahasa Jawa? Lho paling tidak iki kan tamune ada yang dari Jakarta, ada yang dari Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, tidak paham kamu yang menerjemahkan bahasa Jawa. Ora iso lho, Dek. Lho kudu iso. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak kalian ibu-ibu saya sebagai kepala desa kula temriki dados ndase desa kepala desa kepala ki apa to Dik kepala ndas la iya desa desa la iya ndase desa to kepala desa iya ya tapi ya anu lurah lurah ngoten mawon akan memberi hadiah badhe ngawontenaken hadiah saya senang sekali kula remen sangat bisa bertatap muka saged tabrakan rai tatap muka yo tabrakan rai to gak anu yo saged pandeng-pandengan oh saged dengan basa pandeng-pandengan yo opo enek aja angel-angel to kancane lho kudu iso dengan hadirin semua kalian panjenengan sedanten saya mau memberi hadiah kula badhe ngawontenaken hadiah hadiah yang pertama hadiah nomor setunggal rokok jarum 76 rokok dom 76 cangkem bosok iki bosok dek wingi ning wae lho bos apa sampeyan sing jamakne aku ora iso lho kudu iso dipercaya lha panek rokok dom 76 lho bosok lambene koke lha ya kudu iso dan hadiah yang kedua hadiah ingkang nomor kali yaitu minuman cap kaki tiga menika minuman cap sikil telu kudu dilati sikil sitak-sitak ngono ya iya iya dan bagi bapak-bapak lan damel para bapak-bapak jangan banyak-banyak minum gula mboten usah kakean minum gendis karena kena penyakit anu karena iki apa Dik amarga amarga kenging penyakit kencing manis guyuh legi wah iso kencing manis guyuh legi ya Dik ya basa Jawane dan bagi para ibu-ibu lan kalian anu para ibu-ibu hati-hati ngatos-ngatos karena cuaca tidak menentu amarga cuaca mboten tentu
bisa terjadi angin puting beliung. Saged dados pentil muter. Bacok kowe tak bacok, kowe tak bacok. Wis ora usah omong-omongan karo awakmu. Alung aku karo sing seger-seger. Siji, loro, telu, papat. Apik-apik to. Sindene to. Iya to, wong. Agus sip. Dijo laras iki pokoke grup. Dijo laras panjenengane Mas Kangko iki wis petingane para waranggono. Niki nuwun sewu. Niki lek kula tingali, Bos. Piye? Nih, cara buah apa cara roti napa? Panganan roti. Kula kula anu mboten napa-napa niki. Ora apa. Nggih, wong kula ningali mboten ngeten mboten saged. Sip, masuk. Masuk to gitu. Apa to? Lha niku cara bu anu cara maman ngoten roti. Kue niku kue pizza. Weh. Pizza dari Italia. Italia. Belinya dari Italia itu termasuk luar negeri. Ri, nggih ri ora nek neger iki ora. Ri. Mak aku tau nggari slolotno. Lah yo dipanganno. Dari luar negeri nggih. Sing wajib mangan yo ndak-ndake Pak Bupati lah. Suarane maksude. Iki sae. Sik, tak cekel sik. Masuk. Kuwe apa, Dik? Eh, kuwe apa? Donat. Bunter bolong tengah terus pinggire jlembret-jlembret ireng roh ngono lah awakmu ya. Kuwi sing diarani donat. Donat killer. Asik nggih. tukune neng plaza neng mall wis enek neng mall terdekat. Oke neng mall sing wajib mangan yo anggota dewan ya rapopo nek wae iki iki wae kowe apa dik eh apa iki masak apa kowe nogosari nogosari gedang dipelipit glepung dipiur-piuri gula cek diblebet godhong kendang tukune neng ndi tukune ya neng pasar kuwi toko-toko kuwe sing wajib mangan to ya Pak Camat ya masalah manut Pak Jiapri tenan kowe iki dek iki sing kimplah-kimplah duduh gule iso wah lha iki bikang to kita bikang bunter dhuwure nyeprok gorenge rada gosong terus ngisore wireng lah ya roh awakmu ning ngatene lha enak ya wis bikang tukune neng ndi tukune ya ning pasar enek asik asik sing tuku sing mangan ya ndak-ndak ya kami tuwa lah luwo bikang wo ya cok tenan lumayan aku iki sapa iki dik ya ora tak genah ta dik gitu rada diremet rada diremet wis wis kuwi apa kuwi iki no jenenge kuwi keri lho kancane mbok ngono iki kuwi tar wow kanggo ulang tahun sing dhuwure enek liline nah terus disebul wah mangane iki tukune ning apa ki ning toko kuwe pun wonten sing wajib mangan to yo ndak yo Pak Carik ngono lak gulen ora apa iki sitae apa iki wah iki koyo ngene to wonten to iki to sangar lho iki apa iki tahu isi dek apa dek tahu isi ah tahu isi apa isine? Isine ya sok-sok ya capar. Gobes, wortel, mie komplit deh. Mie ireng apa putih? Ya sembarang enak, tapi kuning mesti kenai. Oh, dicat iki berarti. Cat dienggolmu mie ya kuning mesti rupane ngono. Putih mie putih. Putih ya putih sok-sok ngono. Putih. Ya ono ya. Tahu isi. Ya kuning ning pasar enak. Sing wajib mangan sapa? Mudin lho, Dik, kaya ngene iki tahu isi mudin ndak ndak. Wah, senengane tahu isi sok mudin. Ya. Senenge. Wes, iki lho jek tak. Walah wis kuwi akeh ngeruh nek kuwi. Wis ya entek wis. Iki lho dikake kuwi opo? Tukuku ya mung pira iki mau lho. Lah kula aneh mosok ora isone kok. Lah gelem tepe bengok takonono dhek nek aku. Gelem tepe. Dhek apa? Tepe bengok takonono. Purun Mbak nggih, tepe bengok nggih. Sampean purun nggih. Lho gelem mantuk lho wong. Gelem. Gelem lho. Ya tepe bengok nek. Tukune ning ndi? Ya tukune ning etek isuk-isuk no wae. Lah sing mangan iki lho sapa? Ya sapa sing gelem badhok to, Dot? Aku ya apa ya ngerti kok. Iki kon lecehan aja.